remuk dah remuk tipu melayang undangan rapimu beberapa cerita tresno iki marang sliramu gandeng suwi jebul aku dudu jodhone matur suwun wis tau gawe kisane uripku. This is special music from Dance Project. Aku tak jawab kaya ngene lakon ning andhek. Jebul kon ora ladi karo aku. Sayatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Lagi ora wati. Lagi ora wati. Kebangetan nggonmu korek-korek karo pasuryaning Ratu Traji Tresna. Kebangetan nggonmu ora arek karo ati. ana krupuk dipangan panda remuk dah Remuk tipu melayang undangan rapimu beberapa cerita tresno iki marang sliramu gandeng suwi jebul aku dudu jodhone matur suwun wis tau gawe kisane uripku. This is special music from Dance